Iya iki. Untung ora celek. Tugel Pak, tugel. Untung ora Tugel iki ya, panen. Ngantek rong kresek lho. Diadahi ning kene karo ning kene iki. Rong kresek kuwi. Sentot. Nonton lek kalek. Ini sapa iki lek? Lho iki sapa kira Kita ngene wong Singosaren iki lek. Wong Singosaren sangar pun lek. Kok ngene lek. Ini wong Singosaren iki. Ya ampun lek. Tenan ora iki. Alah lah. Kok ngene. Ah, sangar. Jos tenan. Mantap jiwa, mantap jiwa. Jos. GM bola. Hari libur, jare hari libur hari gablok. Ya ampun sapa sing ngomong. Gari kemampuan ngene iki. Ora lek. Oh iya dong. Jetak. Alah saya amat ya lah, amat. Amat. Amat pancing narang. Lho. Sana iki juragane bakso. Alah tepar. Ah kowe. Lah semene ngono lho. Lang duk. Oh, iki lek. Iki lek. Ayo ta kandhane lek. Lek menteleng lek. Wala lek. Alah. Alah. Duk. Alah. Amat. Mat. Apa iki malah mat. Alah, mat. Amat. Tak amplok, mat. Bola selamat pagi kawan mancing semua ini. Wow ini bro. Ini CCTV namanya spot jetak. Nah ini udah pada kemprungsung 1, 2, 3, 4, 5. Wah lah. Kita baru sarapan ya. Harapannya wis dem sarapan saya ya. Mau kemprungsung men ya ngopo lho. Lah iya. Iwake ngenteni dhewe, rasa kemprungsung. Kita datang ikan makan. Lah iya lele ngopo lho kemprungsung. Padang sih. Ini ada di sini anginnya agak semilir wir bola. Kalau mungkin kalau di saat tadi kena badai tadi kita cari tempat yang enggak badai sini area cetak ya mungkin angin tapi enggak parah. Oke gak usah pakai lama tapi nyembung di sana ada sulit halus. Oke untung kita kasih esen dulu bola, kasih esen dulu di esenku sing putih mau. Yang putih mana yang cah? Oh iki. Kita tetap bersama Ketipal Fishing. Wah, 1, 2, 3, 4, 5 trot. 5 trot udah cukup. Kita campur sama premium. Kocok dulu. 1, 2, 3, 4. Nah. Terus habis itu kita ublek bola. Adonannya kita ublek dulu. Kayak gini. Biar merata aromanya. Habis itu kita lempar lumpurnya. Ya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Mbah nyuwun ulame orang ngarani sak pawe yen iso 5 nyari. Ora nolak. Langsung sinyal toh. Oh, kandhan ya mandi tenan iki. Kenyuk. Lah kenyuk. Alah. Bejut ra kena ita. Kadang miring-miring lho kan. Sidik wae. Nanti kilo lis. Alah. Alah, tajir lho. Cewet bola.
tulung beruntung. Apa kemenangan cewek? Sidik nah, makan ini sidik nah. Hah? Sinyalnya kesak anu nyantol nang nggon kafe. Babatan sih. Siapa tipi cek gimana? Cuk nyoh kowe. Ala oh tanjur semene ya opo iki cah? Ya ampun, 2 jari. Tunduk laris sawah, tunduk laris. Utul ya karepmu no, untal nang kono. Nyeblak lah, nek sentat nyeblak. Yo. Duk. Oh, selekas lemu. Oke. Kadari ada bola. Ya. Angalon sisi kok iki. Jangan tok, Lis. Kandhani wae nang kene, Lis. Ene ya. Apa wi? Ucul. Wah. Malah nglatuk iki. Duk. Alah. Alah. Ya Allah. Topat ini. Topat ini. Panganangan terus cangkem. Ah kowe. Lah semene ngono lho. Lah, alah. Kropyak. Dagune kuning. Iya, lemu. Semene-mene arep patut ngono lho. Ora semono-mono. Ya. Gaden. Malas mangan. Alah. Aduh, alah. Alah, ayo gak. Wah, lala semene no. Lemu tas mau benake kamera mau. Lah mangan sih nonton sih. Oh, rada miring. Tak miring rene. Nonton sih. Cek miring. Oke. Cukup sih. Alah. Lah utul dhewe. Neolis. Neo. Nang mriki. Iki tok semene-mene terus sih aku yakin iki wak tarangan iki, Cah. Ora nek tarangan. Hak ngono terus kok. Ya dalai. Deliki. Liyane lho rong nyari ya lho. Ya dalah cah ngono dhewe kok. Wah, mencurigakan iki, Cah. Ya, wis ngono lho kata lho. Wak mene-mene liyane do cilik-cilik lho. Kayak sosok ngono iki. Sediak telek yang ngono iki. Telek iki lek. Percaya kowe narang. Ujung.
Wah, aku gentis sing kemana yo. Iki lek, Loh. iki lek. Iya. Ayo ada kandhane lek, lek menteleng lek. Wah lek. Alah. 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 Sampe lis. Lakone nek sing melu mundur iki. Nek alis, gila. Mene. Nene. Waduh yang. Duh. Kosek. Alah. Cangkem sampeyan. Lis. Ngene tamplok. Mat, iwakmu tamplok. Tamplok mat iwakmu mat. Alah. Menenge salah kan mat. Deken langit tetek lek. Ya kuat iki. Alah. Langit tetek. Ikut. Alah. Mat. Ramplak iwak mat. Alah. Mat. Lis. Ya, kalau tenan ae. Wis. Iwak wis. Alah. Tolong saya follow. Alah. Enggak. Iwak tak ngene kok ngomong ra nang iwake sapa mau? Hah? Lek, ada ngentetek lek, gelek ngentetek lek. Ada jero. Iki aku ora ngampul jane ning tuan tak lungguh ibane. Lah kau kepuntratan teles ah. Lah kau kepuntratan mat. Kepuntratan babon. Mati genine. Piye iki? Iwake ngedisi rokok. Tadi anak. Sumete mat. Lah ucul lek. Delok tak uculke, tak seleke. Welesane wae iwake ucul delok kok. Duh. Alah. Amat. Mat. Apa iki malas aku mat? Alah, mat. Mat. Tamplok mat. Hei, iwakmu pira mat? Alah, gila neh mat. Alah. Alah. Iwale. Alah. Iwale. Iwak mene. Sese arep muncul. Sese. Alah. Tek. Kayak mayang gini mat. Hei. Kene mlenggo mat. Mang mriki mat. Wah. Mang mriko anu ra ido. Waduh, telek banget ah. Telek banget. Alah. Alhamdulillah bolong. Dapat babon lagi. Alah. Ngene iki tekan gene lek primavera lho aku mau buka mah ya. Ngene iki tekan gene primavera iki mau. Alah. Kayak ngene. Ilih. Spektrah bakar iki. Nggih. Lah iya. Mang mriki.
Kalau iwake mat semono karo nggonku. Oke bolo itu karena wah sudah pada mau pulang ajak pulang wae padahal ikan makan. Pote babon-babon ngene ngejak mulih wae. Ora mampu. Alah. Alah babon tok ngene. Alah kropiak. Alah. Babone mene. Alah. Muncrat trot. Wis kita saja sih bolo. Cetak bolo. Babon rakaran ngene. Wis sampai ngono ya. Atur nuwun sing do nonton. Sampai jumpa lain waktu, semoga sempat terhibur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lain waktu. Wis kae do geng sengi ngejak pindah wae. Slenen.